Sudah lama tidak berjumpa. Itu seperti kita. Kita gimana? Ya, kamu limbuknya. Oh iya. Oh iya, oh pas. Limbuknya pas lo Mas real ya. Nggih. Niku nganu po, nggen moto dipasangi softtek apa jenenge? Kok soft? Apa jenenge? Softland. Softland. Kok soft? Aku ora mbayang. Katene ra weruh ya nek dipasang kuwi mau. Ora ketok sih, Mas. Napa? Ora ketok sih aku ki nek ora nganggo Oh, soft. nek ora nganggo soft Soft kan? Ora ketok. Nggih. Ndak burem. Nggih. Dadi biru kaya wong luar negeri. Wah, kayak mata kucing ya, Mbak. Nggih. Menangani pamundutan nggih, Mbak. Nggih, Saking Mbak Linda Mbak Singapura. Linda Singapura. Nggih, gelo. Wakil. Weh kok rapal, Mbak? Sinden dadakan iki, Mas. Ora masalah nggih. Mas. Heeh. Ora apa-apa. Langsung mawon nggih, Mas. Mas Gat. Wo, nggih, kedap Mbak Pirien. Ono apane iki? Wono tambahan iki. Ada tambahan. Mas, request. sudah saya transfer 400.000. Alhamdulillah. Request lagu Semoga Nyawiji dinyanyikan Mas Gading, matur suwun. Semoga nyawiji. Waduh, Bisa. lali aku. Buka tag. Wes mengke gampil niki. Sekarang Gampang. gelo dulu ya. Nggih, gelo riyen Kak Milo. Langsung mawon nggih. Nggih, langsung Nggak mboten usah pakai napa-napa. bawa ya. Nggih. Nggih, Mbak Cimu. Nggih. Jogete nganut kono lho ya. Oh, kok manut aku? Lah iya wong kono sing gedhe kok. Waduh. Alah. Nyenengke kae lho, sik tukang drama kae. Iya, makane. Sini, sebelah sini, Mbak Cimu. Kene ya. Ya. Halo, Ketok to Mas. sayang. Ketok to? Ketok. Kok kodok enjukan? Jan ngono kuwi kok. Mangga. Nggih, monggo. Kaya ngene lalakonku yen apa kok nemu
sampun matur sembah nuwun. Iki kok kanca-kanca karang suwe ora pentas terus dadi kleru. Tekan ngendi-ngendi. Iya. Pamundutan. Meneh wae. Heeh isih ana kembang rawe. Ana semoga nyawiji barang mau kae. Iya. Diaturke sing ndi ya sing kembang rawe sik. Kuwi mengko nyawiji kuwi gara-gara ya iso. Oh, kok sik kon buka WA meneh iki? Kedap. Lah iki. Sugeng dalu nyuwun gending kopi wengi. Waduh, napa ning kopi wengi? Mangke kula TF 200.000 nyuwun nomor rekeningipun wonten deskripsi. Nggih sampun kula transfer 200.000 nyuwun gending kopi wengi. Kula saking Pangkalan Banteng Kota Waringin Barat Kalimantan Tengah. Oh nggih. Kopi wengi. Nika lagu anyar Mas Gade. Oh, lagu anyar. Dari Pak Minto. Nika kopi wengi. Nek dereng sakit nggih mengke dilintu sanese. Nggih, kapal api. Digantos kopi lambada. Kopi kapal api mengke mbok pilih wonten mengke bar gara-gara metu. Nggih. Kok menawi? Sampun medal. Nggih, sak menika kembang rawe. Digedruke wong tulisane Agnes gedruk. Nggih. Seneng, Dran. Nggih. Mantap. Monggo Mbak Agnes. Dikancane napa mboten? Wah, nggih kancane Mbak Orisa. Berarti tambah Mbak Tatin. Ya, nggih. Piye Beres. Agnes, piye Agnes? Mau ditambah sama siapa? Oh, sendiri ya, permintaan dari penonton sendiri nggih? Oh, sendiri. Mbak Agnes sendiri dulu, nanti biar Mbak Oriza nanti yang lagu berikutnya. Sugeng dalu Mbak Agnes. Nggih, sugeng dalu. Mbak Limbo, Mak Cange. Nggih. Mas Gade. Tidak jumpa. Nggih. Kok ora ujung karo aku? Besok lain waktu. Piye to iki? Tak sungkem aku. Rasa. Oh ndak. Ra apa-apa, ra sida. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun kagem SMK Pangudi Luhur. Semoga semakin unggul berprestasi. Amin. Semakin mencetak generasi yang kreatif, inovatif. Amin. Pokoknya menyala. SMK PL. Nggih. Sing ngendang arep cium dengkul jare. Lagi loro, Ding. Oh, lagi loro sing ngendang itu. Ora fit, baru tiba jare. Makanya kok ket mau lemes ngono lho. Ah nggih. Napa niki? Kembang rawe. Aku dhewe tenan. Wih, Aku pengen laka. sama Mbak Tatin lho padahal. Aku pengen. Gedrum kan iki nggih. Ayo toh. Oh, iki lho. Ayo Tin. Permintaan dari penonton terbanyak kamu sendiri dulu. Enggak, ini loh udah diayotin. Enggak, itu kan Mas Agus Koclok. Kita padahal aku kes ora kuat ngedruk lho. Ora kuat gedruk. Alah tetep apik, tetep apik. Sebabnya apa ora kuat barang iki? Wis tuwa. Ya kayak delang-delang ya. Yo. Alan-alan ya. Nggih. Ayo. Jiwalang kaji, jiwalang kaji, jiwalang kaji koko belum. Ampe ampe belang
sebale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel mangane banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng nunggal sebale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel mangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang nongo atiku digawe lara kembang ati agawe larane hati kembang kecubung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mulung-mulung tresno ora kena nggo sembrono ora becik kanggone para wanita kembangane rame iku paribasane tinimbang rame luwe kecetan wong seneng nunggal sebale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel banjur ngomong mas aku tresno kowe wong seneng nunggal sebale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel banjur ngomong mas aku tresno kowe Sampangan minangkani saking Mbak Linda Singapura, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Le kemayu matur nuwun. Senengane kemayu Selanjutnya isih ana apa mau? Kopi wengi. Kopi wengi Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Kula nggih dereng saged Mas Gading. Wis pun ngadeg riyen mawon. Ngadeg riyen, sepenting ngadeg ayo sah nyambut gawe meneh. Yang penting ngadeg sik. Penting ngadeg sik terus ya. Sing penting ngadeg. Suwe karo ratu ganteng. Sing penting ngadeg Mas Gading. Pripun? Niki lagune diganti mawon nggih, Diganti? nggih kanca-kanca nggih dereng to Mas. Oh nggih.
Digantos lambada. Kopi lambada oke. Dengar musik lambada. Elok kan. Langsung joget ya, Lina ya. Ya nggak tahu, aku kan secara naluri ya. Napa nih diganti napa? Dere ajeng digantos napa? Apa Mbak? Napa penonton Mbak Bile wonten Nah. pamundutan napa? Dari penonton nih spesial wonten Muntilan. Napa? Ninggal Bingung. tresno, Ninggal ninggal katresnan. katresnan. Oke, yang sana. Mister Mendem. Mr. Mendem. Mister Mendem karo sapa Mas Janu? Nggih. Ora yo lagune. Ninggal katresnan kalau Ninggal dari penonton katresnan. sini. Oke. Nggih. Nggih. Saking mriko wau Mister Mendem. Mr. Mendem dulu apa ninggal katresnan dulu? Mr. Mendem Mbak Tatin ya. Nggih. Aku mau nyanyi telu. Nah, nggih. Nah, diduetkan sama cowok siapa? Milih Mas Gading. Lah niku sing ngendang niku. Saya ngendang. Nggih. Ah sik iyong kan tangane. Bar tabrakan. Karo Mas Janu. Nah, Mas Janu siap. Nggih napa Mas Janu? polanya nek rano sing dueti sapa? Heeh. Heeh, Bimo Aris, Nah, apa kuwi ya ora apa-apa. Mister Mendem. Mr. Mendem. Tok Dan gayeng Mas penonton Bimo Aris. ada yang mau Rano. Nggih, oh Mas Bimo Aris gelem kok. Kurang mendem kok. Lanange, Bu. Ayo, Mas Kisban. geret wae lah. Ngeret Suwen. wae. Ayo. Ngadek ngadek ngadek. Ngadeg ayo ngadeg. Ngadeg sik ya. Ngadeg Mas. Yo dijoli sapa sing ngedram? Oh, karo koprol bareng. Resa aku kon ngedram. Lagi mboten apal Mas Gading. Mboten napa-napa, Mas. Sing penting ngadeg. Yang penting ngadeg. Nah, Nek Masalah si dopo orane mengko pikir kari. lah iya sing penting ngadeg Mas. Yang penting Nganggo ngadeg. Catetan yo entuk. Nah, kowe njaluk pacarmu sik. ayo. Jare tangane loro ngedram. Lah malah ketutuk engko. Ya wis kok tak meneng. Apa iki diskusi apa iki? Iya niki nembe nyuwun nyuwun apa Mas? Jaluk teks to. Contekan. Ya Wis Mas oke. ya. Oke, monggo. Mister Mendem. Aku wis kangen cium marake silakan. Aku wis matur pencelik ngomongan mangkon. Wis tak aturi yen kon marake lali. Banjur muncul berkakian Ora tagaknya penting sesuatu baras. Ora tanggap penting anak bojo waras. Kemono muni nuturi kaya kiai. Ditoke wae yen blenger wis losor dhewe. Ojo cekatimu wis tak cukup lelakonmu pancene bener kandamu merga mendem rusawaku yen wis mari kanca-kancane pamiti sepur bagi mendeme ditinggalake selamat tinggal kancaku leren no dugal tungakno kuat
kowe ora kuman. Aku wis kangen cium marake jiwaku. Aku wis matur men seneng kemamke aku. Wis tak aturi yen kamarane wali. Banjur kunjung mir sampean dadi ganti. Ora tak gagas penting sesuatu beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareg. Samono muni nuturi kaya kiai. Ditoke wae yen langgar wis bosor dhewe. Nah, lonalan wae to, Mas. Banter-banter sila arep nangis. Ojo cekatimu wis tak cukup lelakonmu pancene bener kandamu mergo mendem ngrusak awak. Yen wis mari kanca-kancane pamiti syukur bagi mendeme ditinggalake. Tinggal kancaku leren nunggal dongakno buat mendem kowe ora kuman. Liko rubat. Jas. Matur nuwun nggih Mas Gading. Nggih, matur nggih Mas nuwun. Gading nggih. Wah, jan. Waris nyolong petek tenan ya. Alah sing ngedram Medan ki. Sing drama tangane tambah loro ben. Jarine tangane loro. Mengko ora sarung. Ya ini ada salam-salam ya Mbak Tati. Iya, dari mana Mbak Elisa? Dari Bruder Vincentius Dalijan itu dari Lampung. Ini salam buat kepala sekolah meniko untuk Bruder Toto. Semoga maju terus untuk SMK Pangudi Luhur. Selamat ulang tahun untuk SMK Pangudi Luhur dan selamat melayani di dunia seni juga. Nanti minta dikirim lagu Podang Kuning. Niko Kuning. untuk Bruder Vincentius Dalijan. Nggih, menika menika nggih. sampun. Sugeng dalu Bapak Susanto Sadewo. Nggih. Sugeng dalu sedaya kemawon sepan sing urung disebut nggih ngapunten. Salam hormat juga untuk dalang senior di sini ya, Ki Radio Iya. Harsono. Nggih. Yes. Kemudian derek ke bola Bali ya. Saiki ra nderek nggih. Radija. Nggih, menika- Tadi Mas Gading udah kesana kayaknya. Iya, tadi Sampun ke kamu sana. mampir menika. Nggih wonten menapa malih Mas Iki Gading? enten melih. Sik endi mau? Ndi mau? Oh iki apa? Buka sik ya. Halo Mas, halo. Yes, kedap. HP-ne kok yo pink ngono lho. Casing tok kowe kok. Yalah ya ora apa-apa. Oh iya. Niki, halo Mas, ini saya Nek Mbak Elisa mang mriki Mbak Elisa. Piye piye? Niki Nek kula maca nyebut masalah nyebut mah dosa. Piye ki? Nah niku. Oke, halo Mas, saya Bruder Leo dari Iya. SMK Leonardo Klaten, pesan tembang Gubuk Asmoro dan Tembang Kangen. Minta nomor rekening untuk sawerane. Loh, Bruder kok nyawer ora? Mboten sah repot-repot
reprot-reprot bruder. Jeh, mengke dipinangkani, tapi nek misalnya ya mbok menawa menika tali asih ya ora meksa. Padha wae. Tak kira kowe ya tenanan jebulane. Padha wae. Jenenge iki yo kan kita enggak minta, beliaunya yang minta nomor rekening ya kita kasih ngono lho. Saru jane yo. Ya arep dikirimi rekeningku jare iki. Ya ora apa-apa, yang penting ngirim. Nggih. Yo. Nggih menika dikirim dulu untuk bruder-bruder ya. Nggih. Tadi yang dari Lampung menika minta Pedang pedang kuning. Pedang kuning. Terus ini dari Klaten bruder minta gubuk Gubuk asmara. asmara. Iya. Nggih. Yo dikancani sinden yo. Nggih. Ayo sapa Mbak Orisa? Mbak Orisa Orisa belum niki. main. Iya Mbak Orisa dulu maju. Monggo. Tak dibawani ya. Gentenan ya. Nggih, bawa. Ayo kai. Maaf lahir batin ya Tip. Sami-sami nggih, Mbak. Kok tip ki sapa? Lagi kan parabannya Kertip. Jadi SMK itu juga adalah tempat kita bisa eksplorasi paraban. Paraban, ya. Kata-kata paraban itu apa ya? Julukan untuk teman gitu, antar sebaya. Nah ini waktu SMK julukannya Kertip. Tertib nek Agnes. Pak Ijo. Cempluk gitu. Kamu punya nggak paraban? Kan gue paraban rakeren. Aku parabane dari kecil tapi ora Apa? ada. Apa, Mbak? Titot. Oh, Oh, Mas Gading apa? Apal ya aku kok. Iya. Gak ada yang punya nggak paraban? Gabing. Apa? Gabing. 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 Gabing ki Gabing apa? itu apa? Ya gading. Oh, gading. gading. Parabannya Gue kayak gabing. sing ngedram kuwi kok. Gabing. Gabing. Gabing Pak Pubing ngono jare. Oh. Iya wih, wangun-wangun toh paraban tuh lebih dikenal bahkan kita sampai tua gitu. Kowe sapa? Hah? Elisa sapa? Aku ki mbiyen apa nggak tahu ya? Apa, Mbak? Bici ngono. Bici itu bahasa Inggris. Apa artinya? Elek kuwi ya. Ya, tapi ya dulu namanya paraban sendiri-sendiri gitu. Misalnya namanya apa jenenge? Jadi diundang YouTube mergane Mbak YouTube ngono. YouTube kayak gitu. Ono dhewe-dhewe. Kertip iki. Nek Kertip apa? Sejarahnya karena apa? Kertip karena biyen kan ono kae lho, Mbak, jarik sing ono prodone. Prodo itu apa? Prodo ki Meling-meling. Oh ya. Meling. Pakai kemeling-meling. tapi itu. kan aku ora dandan ngono. Oh, iya. Kayak keringetan tak ngenek-ngenek kayak ki nganu apa? Keluar rontok warnanya. rontok. Nah, tak nggo ngene iki. Kabeh neng rai karena aku keringetan tambah Iya. kertip-kertipe kabeh neng raiku. Oh, dari mergo wajahnya bersinar Kertip. kertip-kertip. Oh, iki kaya iki Hafi doh. Cimu. Cimu. Kenapa kok cimuk mergane apa? Ya. Orang ngerti. Nek Wis pokoknya nek mbuh sing lah kayak gitu. cimuk-cimuk. Sejarah iki mbuh. Aku ya nggak tahu kayak gitu. Mas Kezian ki yang duwe paraban ta? Apa, Sing Mbak? ngenai Pak E ta? Apa? Biyen almarhum Pak E ta? Apa? Genjik. Ketoke apik dhewe kuwi. Tapi Dari kan dadi semuanya. ladilan kondange. Iya, dadilan kondange. Mas Kezian. Ya dibawani ya genten-genten. Yang gubuk asmara apa? Kodang kuning. Milih. Milih Mbak Oris ya. Gubuk. Oke. Ayo. Ayo. Oh, nyingkar-nyingkur. Wiwitane. Iki Nyingkar dobleng nyingkur. kabeh iki. Jangan ngebleng dong. Iya. Nyingkar. Nyingkur. Wiwitane
nih Mbak Elisa. Ciri khas kebian ketok saiki. Ket bayaran 75. Heeh. Saya tapi Angge lelampahan kang kahuri. Tresna tulus nadyan ora tresna tulus. Tapi tresna tulus ya entok. Ya kan gonamu. Ya, ora apa-apa. Napa apa Mbak? Ora apa-apa, lagu tresna to. Oh, Ora masalah. Tenane, oleh ditresnani sapa wae. Boleh. Allah, Silahkan, tresno loh. Tresno. lah ya tresno iki Ya, sesuatu. ini kan semuanya juga tresno sama kita semua ya orang. Iya kan? Oh iya iya. Sing penting ora punjul. Punjul ya entuk karmo. Punjul sithik. Mangga. Nggih, monggo. Yen lewat aku kelingan gubuk biyen tak goleren ning jagat kapak tulisan warna tentang kasih sayang Nganti